Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki sampeyan. Bajing loncat, bajing loncat. Karo disuwun panjang umure iki ta. Mergo saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Eka. Nggih, Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Oh, inggih. Ayo, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku kula ki tak. Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirimi mic Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Kok mic- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Mergo akeh kedadian nggon anu lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke Mas- asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugro. Nggih, Maksudnya menika- tukul wiji Tukul seni wiji. iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. Panggung dur-dur nika. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo drop. Udele nganggo dop bareng kesetrum geblak saiki nyindeng. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Nggih. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekuni dadi guru ning nyambine sinden. Oh ngono. Budar seni ugi menika Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan kok. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo, saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Sohibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake benjing kula betani tigan. Wah. Gawane ndrok. Nah, iya.
ndok pitik. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan mengko juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Ngoten diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta, terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik, tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin meletot. Apa? Sapa? Meletot-meletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Meletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Hmm. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek titot gede, nek pas dia cilik apa? Nek Titi duit kaya. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Piai laris campur sarinan. Heeh, karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki biyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Ah, Jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kinto Susmono ugi. ora ya. Ten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, aku Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Nah, Napa nggih? angger Pak Puh. Ning ngasta gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip kok. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Ora. Kok ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng kok ya. Dupaira kok dikira kemo wong lara. Lah, Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Anu Apa iki mau tekan ngendi? sowan marang Suwan marang. takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Halah. Sik, iki genderak golek perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin, adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep kok jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tak ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek Heeh. karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Ayo. Aku wong rondo apa piye kok? Ayo. Dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Heeh. biasa, ora Nek arep ning kono kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Heeh. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dimkremi yo. Sowan marang Sowan menyang kutha gedhe.
Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi Pak? Kira-kira. Sing endi ya? Ha, mak goleki sing kira-kira sing endi. Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebat. Kekalemen. Ora Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Kan bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Kagok iki. Moto yo bayangke nggih. Ayo. Bendera terus kayong-yon. Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane ten mriku sik. Ambon-ambon umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula kan anggar Metro ning ndi wae ditekokke. Pak Metro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok lho temu ndi? Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih, niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Oh, cinta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Mangga lanjut. Swara kurang permana aning wasis Manise. Saking manise janggute loro. Ece, kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada abu. swara Napa? adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Ah, Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoke kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luwih becik matenana tindang bisa. Oe. Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Nggih.
Engko nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letih terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Mas Tri iki kaya ngene piyayine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegong Pak Mangun nika. Ketua Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta krawitan kok diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Iya. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan pope karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawake diapet wis dianggap wah perhatian cah iki ngoten. Masa diapet? Kon niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Buat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jejere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ya diatur iki. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes apa ora? Ora ngerti aku. Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. Autan terang. Wong aneh-aneh to kok. Oh, pokoke werna-werna. Warna. Oh, alah, gawane werni-werni nggih. Wah, diaturi ya. Sing hand body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Grup sing miskin-miskin niku. Masa grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirimke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh nggih ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kota gedhe
Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Piye piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikah ning kono sik karo. Kali. Monggo. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Penontonne pun ngantosi. Yo Mbak Niken enggal mriki yo Mbak Niken. Iya ngono. Adikku wedok iki ya lagi naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo kena Niken kok ya, Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye, kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Boleh to. Aja ngono S1 apa S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Di- Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang oh, nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ya, ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula iki mbuh trae. Heeh. Ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah to, wong Mas? wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisormu kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku iki mbah canggahmu yo. Terang kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, omah dhuwure, Mas. Dari sini mbien sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu nunggu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momen nek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar Kok rutin? Lah Sing makeup niku saniki pun Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wet tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu kok pitik. Kowe kok. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Ika, karo Ika. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Mangga ayo. Diaturke. Mangga yuk. Ya. Mangga Mbak Suci. Ayo. Bajing loncat, bajing loncat.
joget. Apik tenan joget. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan bancat niku mah. Kula bajing loncat kok ban. bajing loncat lek sing ngajari Niken. Lah sing ngajari Gentari yo loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sih. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gorek sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ah, ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Acara kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto harap ayo. Ayo sing ngiter, ayo. Ayo, monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Ah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate itu rasa pakai woh to. Ya kayak ono mek awas. Ya. Kak, kowe jejere Pak Rinto ngono. Kon iki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Jenengane lho. Dah ngono. Masa arep pasangan arep ngaku ndak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Sekedap. Terus karo guyu. Nganu ha niki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu Kupinge. anu jempole. Mak gandeng Pak Tatin, mak gandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Gayane disubari Pak Tatin bisu. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tatin dulu kok koyo. Iya, sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Kuwi jane gandrung apa adan. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tahu gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to saiki. Asal sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng natene langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tatin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, di wajahnya tatapnya Iya, Mbak Tatin. Nek karo panjenengan sik rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Wajah karo Unyel-unyel. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madhepe ngendi ngono. grogi lah. Iki kok dicekli terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Ya. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Ya mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai seniman- saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, geno. Wayah Nek ngene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas ya bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi. Ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. sikile papat. Ayo. Marga suwe Ora wani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Lek gelungan wani ngene nek. Lah. Jek maksudnya gelem karo iki nek tok.
Wah niku suami sulih karo Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek lenggah wah Pak Rinto iki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Contohnya. Heeh. Ora live, heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Kalau wong garbeni. Kuwi menteng ndukul bledug ya. Iki pomong garbeni, aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenan to, Kak. Oh. Layang Layang kilawa mah ruta. suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang candhak ora apa-apa Mbak Tati kamu. Enggak. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandaki pentile ning kene iki. Ana pentile Ora bareng. mbok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim wong omah. Betul napa saestu. Nek nyonyah kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griya nika kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora cocok iki ngopo wong kanca-kanca ra ngomong-ngomong kok. Wis sok-sok ngoten lho jeneng ati ya. Oh. Lah tak sing kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge Men to, Men. Boten jenenge Ahmad Ngatimin ngono. Ngono nek sing nyanyi Mbak Tatin kelemu bagus caper kowe. Bareng Wes suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantuk. Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. Ya bukan oh. Kok sing dimatke kok liyah-liyane. Hantuk. Perkenalan dulu ya. Nggih, siap. Iya, sesuk nek kerep ketemu ki cek. Jane kerep ketemu, Mbak. Niki napa? Nggih, ning tenan lho. dalam angan-angan. Ah, mboten. Sosok kula derek sinten ngetos Pak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti. Malah kula ireng dadi lali. Sebab pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mang ditene. Sakit. Ayo. Wes suwe tak enteni rasaku hangantuk Karo megol barang. Mas kula sok los ya Mas. Iya. Suarane maksudnya. Iya iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba balik nih. Nyetrum. Hantuk. Ora megol kok aku megol kok. Nah ngono kok. Alah wis Mas. Aku katut. Bicar krungu semaya eling yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko pon Mas pon Uruk ampun kuwi pon. Terus.
Ojo lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ra sembodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tindak para. Bawani mboten. Wis. Oh, wis. Meneh, jalo meneh. Oh, sami jari manene. Kon duet karo Mbak Tatino ketok ora semangat njaluk orgentari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Maksud wonten rali ngono lho, Mas. Ral. Oh, ya. Ya oke. Ayo. Lho, Mas. Ayo. Tintik sik. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susatra. Op, senine keduren aku ya. Piye? Wong ayu nggih semen niku Mas. Oh ya. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susatra ning batinku. Bapak. Wong kakus. Hop, rasane ora le wae. Masa wong kakus padake. Penyanyi wong mutung iki piye? Lah niku wong kakus ngoten kok. Kleru. Kakus iki kakung sing bagus. Nah iya. Oh ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Yo tikus bidone. Ya Mas Nanda, harus saya sing Mas. Balani. Nanti Aja, dong. Ayo. Wajah kaya primus. Ya. Priam kasetan. Nonena. Ya Pak Tuh. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susatra ning batinku. Wong bagus antep marasa atimu tresnaku. Tulus troning Ngomong terus ngalih ngapa Mbak Tati? Lah niku merem kok. Lah kula ditinggal merem e. iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kuwi kadek ya merem lho kok ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintangan Bos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo, Rinto Tati. Ayo. Siang tara ratri mong eling manise ngati tresnaku non sahan duweni marang Satya Sulaksmi.
jangan para rapi mong ngingati setiaku tansah anduweni marang sang Yasuaksi bakal cerna makasih Mbak Tati. Tangannya ora wiso iki Gus. Pun Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Monggo gerajakan karo si Gentari. Monggo, yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Monggo, yo. Gerajakan. Monggo, yo.
dendeng asli Banyuwangian sir-siran hambi gandengan dendeng asli Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga ten Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wonten sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ka ayang-ayang. Monggo, menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Bulurejo Ngaringan. Nggih, siap.